Lah men opo kok gak tau gelem ngewangi mak? Aduh, Lah iya apa kok gak tak ewangi tuku dedek tok, ngerti apa gak? Masih gak resik-resik. Ora melok, ora Lah melok iya apa rezeki. kok gak gelem? Ora apa-apa, pokoke tak tulungi tuku dedek. Wis, Lho. wis 200 tak ewangi tuku pangan, ora tak ewangi rezeki. Tapi masih kan mbok emang iki kerja kula kok emang ngewangi nyapu-nyapu tah makani ngono lho mak sing tak maksudku ngono to. Men gak ngewangi tah nen. Ora, kon budek ta apa konku gendhen ora? Aduh, ngono kuwi mak ngono kuwi. Lah konku teges ae. Kon lak tak kandhani kupingmu gak bolong ah. Ora ngewangi rezeki tak ewangi tuku dedek. Mak tuku dhuwit 150, iki aku tuku karak regane 50. Lah wis 200 tak tunggu tuku dedek. Ya apa maneh kon dapo? Enggak ngono mas ngewangi resik. Iya lho ora melok ngewangi kok. Lah yo ngewangi resiki. Allah waktu soli Allah sadene Muhammad. Ne kon. Ngono Aku lak kok wis krungu sih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kupingmu bolong apa gak? Ora tak ewangi rezeki, tak ewangi tuku dedek. Lah kok ngewangi nyapu-nyapu ngono ku lho.